Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Yo sopire, di sopire. Buka gogok wae. Wah, wong kae rene paling emek gasaki nek kae. Wah, gasak wong kae bae. A few moments later. Eh, ngopo iki kok nang kene udan-udan ini? Oke, mepe jagung ini kok orang ngerti po. Aku sensi yuk ya. Aku ngerti uang gak semen ya, berarti ya gak arep ngecor. Aku ngerti uang ini ya takon ini gak nopo. Tak kira gak mepe beras sih. Gue mah dibuka ngekok lah, ayo. Aku nyaman ngaruh ngeyo. No, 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 no. Napa kok mlakune mundur, Mas? Mas Jus, kena jak mudayan.